Padega Gradhapati.
Wah. Bakal terus sakit lapangan yuk. Wah, yuk. Wah. Yuk. Oi, awas. Kaca nih, bela nih, yuk. Woi, yuk. Woi. Pelajaran. Kaca nih terima yuk, bela nih. Yuk. Woi. Ayo gede mongso gede ayo. Ayo. Yo, saya menang tadinya Tata. Yo, saya menang tadinya Tata ya. Yo, Hop. dong apa iki? Kok padudut kon apa? Iki resek kabeh, Pak. Aku resek. Sing marai sapa? Iki. Wis. Tak kandhani. Aja coba dudon nggo kaca dhewe. Biasa kamar. Wis marai. Ora. Iki. Sing marai kowe. Iki sing marai. Sing marai iki. Enak. Saiki selehke mikmu, ayo karo aku. Kowe nantang aku. Yen ora mandeng karo omahe musuhmu aku. Yo. Ayo, bungsuh poel. Tepuk tangan. Ayo. Arep wis poel ke ora kelero sing nom. Ayo, saiki dikane musuhmu sing luwih dhuwur. Ayo, gandutan. Ayo taktik ayo, ayo. Yo nyentuh Satrio satu siji. Oh, yo. Yo. Ayo, ketok le botak. Yo. Ayo. Ayo, siap. Ayo, kok sapa sing menang tandinge Tata. Ayo. Kudu iki lho. Ayo, wani ora? Ayo. Ayo.
Waduh, tenaga traktor ya dilawan. Yo. Oh ya. Bos, awas. Yo. Menangan sebulannya. Menangan iki lho. Menangan. Lahiran ketiga ya mungsuh karo Tata wani ora. Piye? Aduh. Karo aku. Heeh. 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 Ya. Heeh. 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 Ya. Heeh. Heeh. Ya. Ya. Kiri bedal. Awas ya.